Assalamualaikum warahmatullahi. Halo Dek kotor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel keluarga Muslim Pemula pemirsa. Seperti biasa sekolah guys. Tapi kebutuhan nih hak anak. Ya sekolah ya sekolah. Gua apa ya iku pemirsa penggul umbul-umbul karo dolan gone mai. Aduh tanganku kena bendo nih ini loh guys. Empe saya resik neritis yang ini ki mau wong wedok dimanapun di rumah tangga itu ya kudu iso bagi waktu guys ana wayakane karena kegiatan di luar konten itu lebih banyak konten paling pirang menit paling suwi 20 menit nah dan kegiatan di luar konten lebih banyak yang nggak terlihat kayak ora ketok ora kroso tapi yo akeh semua wanita guys yo. Yes, aku tak sekolah dulu guys ya. Guys, Selasa gak masuk kat. Kamu. Ini mangkep terus di lorol. Paling kesal sepedaan nih lho, Mbak. Ya, kesal sepedaan sikile keju. Lho, kok anak mah yo yo di sini yo. Apa? Cek yo cat lan aku mau dikit. Anggrek nek sing ngejak ya. Sama itu Mas Arta. Mas Arta biasa ke sana. Tuh tekan kono wesan. Aktifnya kebetus keluarga ini. Anteng yo sebentar tau wis muter-muter lagi. Durem. Iya, kena lem. Kamerane. Iya. Walah. Dene dinggo mergawe ra. Melon, guys. Berjemur. Berjemur. Berjemur, guys. Lah kowe pek rotine tak tukane le, barene le. Bisa ora aku kok budene. Senane roti Dek. Bae rene. Tukane. Ya sekali beden entek ngono karo. Kotak ora dona jane iki tripatan iki. Ben kandangak. Iya ya. Ora godak. Baca-baca. Dua. Sekolah. Mas Jojo sekolah ile. Nah dolanan mbek Mas Jojo kono. Oh. Akhirnya senang, Mak. Aku apa kamu, Mbak? Pilih mbaknya Pak. Iya. Ini kamu anak mbaknya wangi ya? Iya. Ya. Aku ya rene pas tak ada rene aku. Ngono. Kita siyane nang kulkas iki ya. Aku nek ketekuk. Nang kulkas. Heeh. Lagi bar berjemur. Nah, Emang pulang jam piro? Pin. 8. Jam 8. esok mang mulai. Kok mulai sampai apa tuh? Dulu apa? Sepeda dapin ku piro ndek kae? Nih. Sing ijo iku lho. Ayo Teh. Teh, gak boleh. Ngene alek kae ya petak genteni wis bobrok. Apa yang api? Ya Teh. Nganggo seragam kita cah gede. Duh anakku termasuk sak barang termasuk Nganggo dhewe fotone emang ya. yo kaceke yo 6 sasi 7 sasi ora ado. Sekolah mah aku mau jalan-jalan mak. Mbler-mbler. Jadi mulai yang meneng ngene iki, Mbak. Kayak ngopi TK. Duh, Mam. Di Mam. Alah. Mau tisune ning ndi, Dik? Ya, iki dibuang tempat sampah ra ora tempat sampahe. Ora ora. Ning ndi? Ngarep angin Mbah Kong. Orang Mbah Kong terus sana terus. Ambek delok-delok promo mang lho nang blok barang.
Nang Laskar. Pira iki? Rolikur setengah ya? Heeh. Sekilo. Maksudnya apa nih untuk nang pasar, Mbak? Pasar. Nang pasar 11,5 pira? 23 berarti. Yo terai sakmu. Terus anu Mbak iki tak gawe 12.000 ya timbangane antep sithik timbang kowe ijol-ijolan blok. Ya wis aku. Iki lho. Matane ilang akeh tak gomba-gomba. Wis mbok benekno. Urung. Ya mau ya. Piye iki matane nek ilang piye nek masane ono. Ana. Nenggone bakul Ya, langsung guys. iso. Karepku duit tak dadek nali-ali. Matane ilang. Tak gomba-gomba lho. Murah kok Mbak anu. Plaza Tangga iku leh. Heeh. Nek kan aku golek tiker nang kono mbek Mas Santo. Mejone tak ganti, tak plake. Yo, sing kae lho. Tak ganti, Mak. Nek ngono kuwi kan awet ngono lho, Den. Heeh. Ini Mbak Mur dolan rene. Ya. Ya. Wis mari Mbak Mur. Wis. Cuma karek wetenge arem sithik no lah iki apa piye. Tapi wis waras kok ndek. Pindah mergawe nang biasa mergawe yo. Minum. Heeh. Tak umbahno, Mak. Di mana ya? Tak umbahno. Mbek umbul-umbul Mak mang, Mak. Wis diworo-woro Pak Lurah, lho Agustus lho. Masang genderong. Aku golek iba aku cek bingung. Iya. Nah, aku mau sithik yo ora jujukane. Heeh. Kemeruwet aku mumet aku. Iya, budina ngarak lho. Jujur ora tau entek. Dilek ibak mantune. Datangi aku ganti mam, Mak. Aja bubuk nek mangan. Piye? Mam. Tak satene yo, Mak. Mak guys. Turu kabeh iki nek turu nang kene kabeh. Jeruk piye, Mak? Nang kono ae. Gorene. Gorene. Rambut. Nah, tak mbah ya. Doyan melon, Mak. Oh ya, anu. Mangan apa gak nyembur, Mbak? Alhamdulillah. Alhamdulillah, guys. Tak aduk nih, guys. Yes. Seger ya. Seger. Seger. Ih, putun mae jenenge sapa? Jojo. Jojo. Eleng kabeh nek anu nek. Eling kabeh, guys. Apa ngomong iki? Enggak sesek kula dhewe wis rada penak ya tadi. Terakhir aku tak Maaf aku. Kipas cupno. Iya nek dicoba Seputih golek cup-cupan putih. Lah aku cupno kene. Ana lagi. Ana gone pake tak pindah kene. Nek turu ben ora dipangan nyamuk. Ya. Melon seponto yo iya. Melon sih. HP ini pintu. Kandani pintu HP ini. Kunci ya kunci. Tak kunci malah peteng kok gimana? Iya. Buah HP ini. Iya. Iya. Ada. Jojo ya. Iya. Nah, ini anu yo demen gak sepi lho nganti sudo yo. Ya. Sesuk kontrol sesuk.
Tak grab nambah wis ngono ae. Lu nek numpak motor dong. Nek ngene lho, aku tambah di naik sini naik. Kalau nek grab piro? Aku nek mak e wong loro aku bojakno biasa nek aku gak wani. Wedi aku cara ngomong. Grab. Yo ngono iki nek rehab medik dina langsung apa jadwalnya. Biasanya kok dokter syarat niku engko jaluk jadwal nemburi. Ruangku nang rehab zamane amal rapin sama ayah amal kan baru kanggone Pak Najib geser. Hari itu juga. Hari itu juga. Enggak, iki gak iso. Iku dikejak apa kamu? Berarti kontrol penyakit dhewe, rehab medik dhewe, wicara dhewe. Apa rehab medik wicara biasanya ngene. Oh ya. Biasanya ki kan kudu tersyarat misalnya. Engko ndelok jadwal ya nang rehab lah. Misalnya engko esok Senin Bu buka program ketemu dokter rehab. Engko karep engko dikek jadwal TW sisan biasanya ngono. Dokter terus sampai TW. TW apa? TW terapi bicara. Itu terapisnya dhewe dokternya dhewe. Berarti terapi bicara enggak hari itu juga. Nek pas ketemu dokternya hari itu juga. Biasanya ngono. Ini kan fisio kurang. Iyalah. Nah, aku sebulan tuh dijadwal fisio mbek TW pira aku. Wis di atur kono. Nah, ini orang ngono. Nek aku BPJS gak ya. Maksudnya nek bayar kok tak cawis duit ben gak bentayangan gitu. Nek mbok nek nutur sarape berarti piye gak mudeng lah. Nek sarap wis aman. Nek mbok nek HP ki gak nganggo obat terapi kok. Iya, nek dokter saraf kan wis sesuai ngono. Darat padha mek sing digawe iki ya. Iya. Ngobene banyak terus. Oh ngono. Suaranya ben ya alhamdulillah mangan iki dimenakno seger ya mak ya sore ini nek langsung mangan iya celuk-celuk jaluk mangan iso ya tidur dhewe kok tapi ya tak dibilang sih cuma asline paman dhewe lho mbak oh ngono semua harus sendiri cuma aku kan gak belepotan lagi dan mobil obat kan tak aku bilang nek pas mae urung loro iki gojokno oke kok kan tekan sono rejo tapi nek posisi loro aku gak wani sumpah ra saiki wis eman-eman lorone mbak tapi sing iki kan pas tak gawe rumah sakit urung pokoke gak yo aku dikira lek pasien iki mak apa buah ning ndi ngono ya mboten niku aku ngono dikira buah nek tiba Dek maju nek tiba maju nih bisa maju mak ya maju rene Dene nek alon-alon mbak iso alon-alon emang jupuk mak aku gak mudeng kan gue ke kono buah mak berarti misalnya Anta metu Surabaya ngono bisa eling Dek eling lah apa eling kok ya so tak tukokno obat kanggo tangan. Wis langsung dhewe. Iya. Oke, di terapi tante Deni. Carane lho. Sesuk kan melok nyaut ngene. Dipasno aja sampai cepet. Berarti iki cermeng rasang sarape ben ya, alhamdulillah. Enggak sesuai guys. Ini. Wis mulai paham ya, wis aluran wis paham ya kok ngopeni omawan kae dadi ndek ngerti. Carane berarti ki otake sing kene ben main terus ngono lho diwarahi kan sing loro bukan tangannya tapi otaknya sumpengan ya nek dhuwit ya eling kok ki piye nduk dhuwitku guyu dhuwitku ngono ya sesuk aku budal terapi ya ngono nek gak pengen apa-apa aku mau ning cepu gak panganan cek ndi akeh mbak ngomong iki beranu lah kaya konggone ngene iki aku wis gak usah nukokne mbak wis suwe kadang konggone wong barang ya ben tak dhisik iku ambil kok jupuk nang bakong iso gak
Minum. Oh, njaluk daster. Sik kita coba nang ngombe sik. Iki banyune sapa? Iya. Kayak leren-leren. Gak apik, Mbak. Heeh. Terbatas aja seru-seru. Kayak leren-leren. Sisi digawa wani iki sing abang. Aku tau rabang ae nek kae nek. Abang ning bengkel, nek sing iki ning ngene terus duwe emas barang. Mas. Warnane emas sak mini. Oh, heeh. Duwe sing biru, kuning yo duwe. Kuning. Elengku kae wae sing dienggo ngene-ngene dhewe iki lho. Apa le? Yen grit to. Yo ngene-ngene ku. Terus apa sing ning sikil ku kok karpet iku yo. Erekan. Oh, ngono. Nggo tas. Ki azam-zame tak mbekno iki. Heeh. Jojo. Ning kene gak usah dodo, Dik. Ning kene. Ning kene nggone make. Sini. Sini. Duduk. Duduk. Ya duduk. Duduk. Mau belajar apa? Bola. Minum. Kok mang di gelas iku diambil. Ku lho. Minum. Dah minum. Minum. Wis minum. Iya. Dolane mae ya, Dik ya.